Yang tidak berkembang, tapi yang bergerak ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terkuat dan terbesar di dunia. Ayo, ini yang uang udah tahu mikir gitu loh. Jadi Islam itu ojo sampean pikir melaku rene tok, bergerak ke seluruh dunia, muter kabeh. Tapi begitu sing merene bergerak ke sini hari ini, jadi Islam paling kuat sak dunia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia, okay? Wong ngaji paling akeh Indonesia, masjid paling akeh teng Indonesia, wong jilbaban paling akeh wong Indonesia, pesantren paling akeh teng Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Yang lain berhenti, kenapa yang ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia? Inilah kebanggaan kita jadi wong Islam Indonesia. Mula nojo kok kita Islam tertindas, jari sopo saiki usum wong ngene niku. Islam harus dibela di Indonesia. Eleh wong kabeh wis Islam, malah akhire kowe ngrusuhi wong Islam dhewe sing kok kepruki malah padha Islam. Islam lho, ayo. Itu satu. Kebanggaan kedua hari ini, apa kebanggaan kedua sebagai orang Indonesia? Kebanggaan Indonesia hari ini adalah tentang persatuan. Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara. Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Cina satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu dalam bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Ayo. Dan hari ini bangsa dan negara dan orang beragama paling riang gembira Indonesia. Dene acara ingkang inti inggih menika Qawaidatul Hasanah ingkang badhe dipun atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya ingkang kula hormati, para masyayikh pelajen ingkang kula hormati,
pangarsanipun Pak Lurah, sedaya perangkat ingkang kula hormati, akhinal karim, sahabat Mas'ud, korek internasional ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang winulya. Alhamdulillah niki ngaji dikancani kewan cilik-cilik niki napa kok ambune penguk niki napa. Dan oh pinggir sawah kepik nih. Niki nek tenggen kula namine muring. Nggih, soal nek kena niki muring-muring wong itu. Muring. Lho kok ana sing wis mlebu klambi. Iki mesti kepik wedok. Pun ngaji alon-alon. Niki ceritane ngaji duwe masjid ngeten lho. Critane ngaji di masjid anyar ngeten. Nggih. Iya. Ya. Lha kok nang kuping-kuping. Ambune masyaallah. Mboten apa-apa wong niki hiburan. Wis sampean meneng aja rame, aja rame, aja rame. Aku wis ngaji kena kepik sampean rame sese. Jadi alhamdulillah sampean iki di masjid. Namine masjid napa niki? Al-Ma'ruf. Al-Ma'ruf. Masjid api ngene iki. Nojo lali ning nggih masjid iku diparani. Kadang seneng nggih masjid tapi wegah moro. Kaya gawe bendoso. Seneng gawe ning omah mlebu. Pun jarno-jarno pun. Kersane cek tau nemplek kiai. Dados sampean tak critani niki tak critani. Menungso niku rumiyin pada zaman dahulu kala. Menungso niku dikirim kali pangeran. Menungso niku dikirim. Dikirim keng pundi? Keng langit niku. Jadi menungso niku asline ngoten mboten tiyang mriki. Sing tiyang mriki nggih bangsa kepik niku wong mriki. Ana tikus, kadal niku asli, ana celeng, ana wedhus. Niku asli mriki. Nek menungso niku mboten. Menungso niku teng langit mriku. Nggih. Menungso niku teng langit. Kampunge menungso niku teng langit. Lah terus diutus mriki ken medhun teng bumi. Pertama sing dikirim mriki niku namine Nabi Adam. Nabi Adam kali garwanipun naminipun Siti Hawa. Dikirim mriki. Terus teng mriki niku mulai gak ada anak beranak pinak duwe anak. Lah bareng duwe anak niku wis ora ngerti. Begitu gak ada anak pun mboten ngerti. Kale kampung halamane menungso. Rumangsane menungso niku asli bumi. Mula putrane Nabi Adam niku pun bantah. Jadi nabi pertama
niku anake niku pun bantah. Pun boten ngandel. Nek urip niku ana aturane pangeran niku. Nek Nabi Adam tesih paham wong Nabi Adam niku nembe medhun king langit, manusia pertama di muka bumi berangkat saking kampung halaman akhirat swarga. Tapi anaknya Nabi Adam ini bablek. Engkang nami Qabil ini wis boten ngandel. Ala Pak donya iki wis diatur dhewe, ora kok. Tambah kathah Nabi Nuh. Tambah orang ngandel. Bahkan anake Nabi Nuh niku pun mbantah. Pangeran endi ora eneng wong pancen wis ra ketok. Nabi Hud padha pun keturunane pun mboten ngandel. Napa malih Nabi Saleh. Teng Nabi kaping Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nabi nomor 5. Niku tambah wis ora ngandel. Ah apa? Gusti Allah iki ra eneng. Lho sampai akhire ana Nabi kaping 6. Nabi kaping 6 niki ya bingung. Jare ana Gusti Allah, ning Gusti Allah iki apa? Apa srengenge, apa rembulan, apa lintang, apa patung? Sinten? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Sampai akhir Nabi Ibrahim patung dipecel-pecel mungsuhan kali Fir'aun. Wareng sudah terjadi perselisihan, nggih. Terjadi perselisihan. Niki sampean pateni lampu ini cek ilang muringe iki. Pateni. Sampean pateni sing iku. Ku cek pindah rono kae. Lah engko nek wis bar pindah rono uripno meneh. Nah. Ku lak lunga rono. Iku paten ono sisan. Iku paten ono sisan. Cek pindah rono. Ora apa-apa. Wong pindah ngene. Kakek tak ganteng ya. Jajal. Nah, bocik pindah rono. Boten napa-napa. Kala-kala ngaji petengan. Lah mlebu irung kok. Goleki pangeran. Akhire Nabi Ibrahim niku melakukan perjalanan gowo anak, gowo bojo. Madosi napa? Madosi petilasane wong nyembah Gusti Allah. Dadi petilasane wong nyembah Gusti Allah pertama ning donya iku nendi? Milo akhire Nabi Ibrahim melampah gowo anak, gowo bojo cilik, nggih.
golek petilasane wong nyembah Gusti Allah. Camburi. Ojo rame, dul. Sampean pindah rene. Kene-kene pindah dhuwur kene ya, pindah dhuwur kene. Sing metangkring-metangkring sing omong kok mau pindah ning kene, pindah rene. Ayo angkatan banser, diangkati gori kon pindah rene. Kon pindah rene sing cerewet niku pokoke ono sing cerewet cekel unggah ner ini. Dilungguhno kono nek ning kene sik cerewet ya dituapuk. Oh, ini kita ceritani sampean. Jadi Nabi Ibrahim itu akhirnya nggak anak. Sebab ono tanggung jawab menungso niku sesuk wangsul dateng ngarsane Allah mulai. Mula akhirnya Nabi Ibrahim itu mlaku goleki petilasane wong nyembah pangeran kawitan. Nggawa anak, nggawa bojo. Akhirnya kepethuk. Jadi petilasan carane ngoten iki. Carane iki petilasan nggih. Petilasan uang nyembah pangeran pertama ning dunya. Niku pun berserakan watu tok. Akhirnya ditoto kali Nabi Ibrahim watu niku. Ditoto. Terus Nabi Ibrahim niku ndonga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yaskurun." Ya Allah, petuki. Aku nitip anakku lo sing teng panggonan sing tang-tang gak enak apa-apa gersang niki. Ning niki Baitikal Muharram. Dalam penjenengan panggenan wong nyembah Gusti Allah. Lho akhire karo Gusti Allah jasane Nabi Ibrahim menemukan petilasan pertama wong nyembah Gusti Allah niku diabadikan niku. Petilasane Nabi Ibrahim niku cek ora ilang, diabadikan. Sing ditata Nabi Ibrahim disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Diarani Ka'bah niku. Sing ditata Nabi Ibrahim, lah panggonane Nabi Ibrahim donga nemokno tilas niku dijenengno makom Ibrahim. Jadi akhirnya uang ni gue roh tilasi uang nyembah Gusti Allah sampai uang lali makamnya Nabi Ibrahim ni gue nengdi, sing diwerui malah petilasannya Nabi Ibrahim. Nah uang teng beriki kadang ribut iki makam apa makom. Padahal dalam tradisi Islam petilasan ni gue ya penting, makam ya penting. Orang kau jadi makam apa makom, gue sing disebut makom Ibrahim itu petilasan. Panggonane Nabi Ismail ngrewangi bangun Ka'bah disebut Khijir Ismail. Terus panggonane Siti Hajar melayu matos banyu dipun sebat Sofa Marwa. Lha niku ngusai. Lha mila akhire supaya wong niku mboten kelangan jejak. Nek menungso niku asli ning ngono ka langit, mula aja lali jejake menungso sing pertama nyembah Gusti Allah. Lah mula awak dhewe niku dikengken napak tilas namine ibadah haji. Mula ibadah haji niku napak tilas niku. Terus napa? Terakhir wong nek haji dikongkon teng pundi? Teng Jabal Rahmah. Nah Jabal Rahmah niku napa? Petuke Nabi Adam kali Siti Hawa. Nabi Adam Siti Hawa sebelum beranak pina. Nah mula umat zaman akhir niki umat Nabi Muhammad cek mboten kepaten obor, ngoten nggih. Mula dikongkon napak tilas mriku nek iso. Nek ra iso kongkon online. Fawalli wajaka satrol masjidin haram. Mula supaya iso online rono teng mriki bangun masjid. Dadi masjid niki pemancar lokal.
pemancar internasionale teng mri teng mriko. Mulo sampean nek pengin selamat balik ning akhirat mlebu omre mrene sebab teng jero niki mangke nyambung kali Masjidil Haram. Mulo sampean nek ra tau mlebu rene aja arep-arep selamat. Jemek ngono tok. Wong menungso niku asale kok akhirat. Nyembah pangeran pertama diabadikan dados Masjidil Haram Ka'bah sing adoh online. Mula nek kepengin paralel nyambung gawe teng mriki pemancar lo lokal mangke teng mriki online mriko. Mula nek sing selamat niku teng mriko, mula sing teng mriki sing lokal ya iso selamat ning melok pemancar mriki. Lah mula teng mriki gawe sing apik cek kerasan ning Mas Masjid ini kutok intine teng mriku sebab menungso niku engko mbok kapan lawas gelise wang wangsul mulih wong sampean niku mboten asli kene ngono. Mula ana sampean niku menangan teng mriki wong ora asli kene dene iki. Nah mula ana awak dhewe niku duwe masjid supaya napa sambung sinyal kali awal baiti budi ahlin nasi laladhi bibak kata mubarokah mulu diape-ape. Jadi mulu ada gawe masjid itu ya sing ape ya bener kok yang ngerti ini wape ngerti ini ada cagak-cagak ada pilar-pilar ngerti ini pun ape ada menara ini pun ngerti menara ini urung dadi mungkin gawe menara sing wape iki dhuwure pinten menure iki 35 menarane kira-kira aja menara kok 35 iku cebol menara ya aja 35 minimal menara 70 meter dongke menara 35 35 menara cebol kan boten apa-apa wae menara sing apik dhuwur ngono niku kula sae mung masjid apik ngene kok menarane 35 meter oh iku 35 meter iku Nabi Adam oh nggih nek niki nek dhuwure masjid pinten dulang ke masjid ini dhuwure namanya 35 mboten enten niku harus 3 kali lipat menara itu 3 kali lipat dari masjid berarti dhuwur tenan mula wong dhuwur niku ganteng lho cah wedok-wedok niku nek golek bojo lak seneng sing gagah dhuwur-dhuwur ngene iki. Ya, ini cili-cili saya Pak Takro. Enggak. Lho, gagah-gagah ning mburi. Tentara nang cilik ngono ya ora patek pantes. Polisi kudu gagah. Lah ana menara ya kudu dhuwur. Sing bangun aja dhuwur-dhuwur. Wonge cek gak tiba. Golek wong sing sak meter setengah ning bagian menek menara. Jadi ini sistem online. Fawalli wajaka syatral masjidil haram mulano masjid niku kudu ngadep masjidil haram ora ento ngoten lho niku lah niki mulano ya masjid iki dibangun soalnya awak dhewe niki kudu duwe kewajiban ngeling-eling nek menungso niku bakal wangsul malih dateng Gusti Allah cuman awak dhewe niku benjing wangsule King Indo Indonesia wong pancene wong Indonesia tapi ya dikongkon tilik Nabi ya ada petilasan-petilasan awal parani nggih tong Masjidil Haram moro makom Ibrahim moro Khidir Ismail moro bareng ngoten niku puncak sejarahe menungso diparani namine Jabal Rohmah cek eling bahwa menungso sak donya niku asale teko biung siji bapa siji bapak ibu siji sing akhire terus pisah-pisah ana sing pisah ning Afrika ana sing manggon ning Arab ana sing pisah ning Eropa
ana sing pisah neng Cina, ana sing pisah neng Indonesia. Begitu pisah-pisah, la niku waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Akhirnya pisah-pisah, dadi bangsa, dadi suku supaya saling pangerten, ana sing wayu ganteng, sing ora pindah manggon teng Arab niku ayu kan. Gantong gagah ayu gandeng sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté ya abang, sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit si sipit, sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi. Lah sing pindah Indonesia dadi pesek-pesek cilik-cilik kaya ngeten niki. Lah mula akhire awak dhewe iki kadang merenung, kok iso sing cilik dhewe iki awak dhewe. Liyane gedhe-gedhe kok awak dhewe cilik-cilik pesek-pesek. Iki kira-kira sebabe apa? Nggih mboten usah protes. Wong Eropa niku digawe Allah pindah rono gedhe dhuwur, tinggi besar niku. Soale Eropa niku enten musim dingin. Ada musim dingin ademe ora umum. Nek digawe cilik-cilik ngene katuken mati. Mula digawe gedhe. Soale wong Eropa niku nek wis musim dingin uripe lara. Mangkane wong Indonesia niki kadang ya kudu syukur. Wong Eropa niku nek musim dingin kelangan srengenge 4 bulan tanpa matahari. Nek wis ora duwe srengenge, urip sengsarane masyaallah. Mangkane wong Eropa niku nglayap tekan Indonesia, nglayap dadi penjajah. Niku bot-bote napa pengen urip. Lho soalnya nek musim dingin niku ora duwe pendingin, ora duwe pemanas. Ora minuman hangat, ora duwe rempah-rempah, ya mati. Mangkane wong Eropa niku biyen ya nyari rempah-rempah, sakniki golek minyak, golek batu bara. Untuk apa? Menghidupkan panas di musim dingin. Mula teknologine niku air condition, pemanas pendingin. Nek musim panas pakai AC pendingin, nek musim dingin pakai AC pemanas. Nah wong kene enak ya, ora adem ora panas, mula teknologine cukup sarung. Nek kepanasan niku kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung, nek adus anduk ya anduk. Wong Eropa nek musim dingin mboten duwe iwak. Mangkane iwak niku diawetaken teng Eropa pas musim panas namine sar. Musim dingin butuh kalori yang besar. Mula daging diawetno, sayuran diawetno, susu diatosno namine keju, susu dibosokno namine yogurt. Supaya napa? Bisa hidup di musim dingin. Lah wong kene saumur-umur mangan kobis urip. Saking enake wong Indonesia. Wong Arab puana ayu tetep kan ganteng, wong banyune angel. Wong Arab, wong kono digawe elek 100 tambah elek. Mulane enak. Wong Cina napa kok tembem-tembem sipit-sipit? Soale wong Cina niku nek musim dingin saljune medun, srengengene metu. Niku silaune ora umum. Krip-krip. Nggih, wong Afrika napa kok digawe ireng gosong? Ya soalnya teng mriko enten singa. Nek digawe putih diuber singa mlayu nek ndi iku nangan. Ana pi nek digawe ireng diuber singa langsung mengkurep ora ketok. Lah niki lho. Lah awak dhewe digawe cilik-cilik, digawe pesek-pesek ora masalah, karena kita oleh Allah ditempatkan di belahan buminya paling indah, paling sentosa, namanya Indonesia. Paling enak urip ning kene. Wong Eropa ra duwe ijazah, mati ra iso nyambut gawe.
Mengkini rantai ijazah nyetrum deret urep golek kodok urep malsu rokok urep yu apal lo wajah-wajah pemalsu dia ngantin niku dan cekal polisi betul nopo-nopo ngomong polisi-polisi wis paham wong gak ada rokok palsu cekal rapopo wong rokok kok rati cekal kobong sampean ini cekal no rokok kok rati cekal ya dicekal enggak tapi kadang kula niku ya butuh berdiskusi tentang rokok palsu nih butuh diskusi merugikan negara karena enggak bayar cukai sekian miliar niku nek alasane pajak nah nek diwalik yang dirugikan lewat cukai itu lebih murah timbangane negara membuka lapangan kerja wah tambah luwe gede niku jatuhnya biaya yang dikeluarkan gawe no penggawean ayo tambah gawe no pabrik gawe no lapangan kerja paling 50 miliar ora cukup jadi dirugikan cukai 1 miliar nek diwalik piye nek negara sing membuka lapangan kerja 50 miliar ora cukup mending malsu meneng-meneng ngono ae wong sing payune ya sing tuku ya padha wong kirene aku. Sing rugi paling ya ora merugikan sapa-sapa. Ngoten nek kula. Tapi wong kula niku ya ora pemake, ora pemalsu dadi ya sembo. Nggih, mulane Cina niku ya rada pinter nek negarane kono. Pemalsu-pemalsu ora langsung ditangkep. Ora timbangane buka lapangan kerja, biayane luwe ge. Gede mending malsu-malsu titik nyambut gawe dhewe ndelik-ndelik sing penting ra konangan ngono ae. Lengge kok iki kiai kok ya masuk. Lengge patel fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Artinya kalau masyarakat ndak kerja, negara harus bikin lapangan kerja lalu bikin lapangan kerja niku infrastrukturnya mahal gak ada no pabrik gak ada no pasar itu misalnya 50 triliun itu gak cukup gak ada lapangan kerja nah ini malsu kan saya paling ya rugi ini 1 miliar ini rugi 1 miliar tetap luwe badi timbangannya tekor 300 miliar logikanya dibalik gimana? Mesti mendukung kula, cocok kok? Mbah cocok. Nggih Pak polisi ini wis menang ngoten mawon aja. Rame-rame. Nangge kaya ana pilkades, tidak boleh mani politik. Ya jengene disalini. Mani politik ndak boleh. Tapi ngekeki sedekah kan ra apa-apa. Napa niki uang bensin? Niki ra apa-apa. Ini sedakoan, ini diterima masjid, sumbangan ini diterima kiai, bisaro pokoknya aja mani politik lah apa ini? Jerbesuki mawa ya Allah, pinter masyarakat ini tadi sedako enggak nah, semua ada kok angel, sudah jadi angel ya jadi kita ini berbangsa-bangsa jadi Indonesia ini punya bangsa yang kebetulan bangsa kita ini hari ini ini menjadi bangsa yang unik di mata dunia lho bangsa ini dewe ini sampai ini paham kita ini bangsa yang unik bangsa yang ajaib sampai kadang gak kerasa karena ada yang menjelaskan ini apa? Tak kayak iya dua keunikan dan kehebatan bangsa Indonesia hari ini kok nak loro sing sak donya niku ora ana sing iso nek wong Indonesia satu bab agama
agama Islam niki nggih. Agama Islam niku lak mboten wong nabi niku lak mboten wong pladen. Nabi niku lak wong Mekah mriko nggih. Terus tahun 500, tahun 600. Sing petuk nabi ya mboten wong pladen. Sing petuk nabi ya wong Arab, mula sahabat niku ya wong Arab, mula jenenge Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ora ana sahabat kok paimen niku ora ana. Wong nabi niku wong Arab, sing petuk ya wong Arab, mboten enten sahabat kok Joni ngene ya ora ana. Lho nggih. Terus nabi niku pindah dateng Madinah sampai sedo. Terus Islam niku dikirim sak donya. Islam disebar. Wonten sing disebar teng Eropa. Nggih, jaman semonten sing dugi Eropa niku langsung panglima perang. Naminipun Tariq bin Ziyad. Wonten sing disebar teng Afrika. Wonten sahabat naminipun sahabat Salman Al Farisi. Wonten sing disebar teng Cina. Sahabat sing teng Cina naminipun sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing disebar dateng Rusia. Jadi Islam niku disebar teng pundi-pundi. Jadi Islam niku bar Kanjeng Nabi bergerak hampir ke semua negara, hampir ke semua benua. Hari ini dino iki sekarang napa meneh? Hari ini dino iki sekarang sampean delok. Yang bergerak ke Eropa berhenti mandek. Tidak berkembang. Yang bergerak ke Rusia mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Cina mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Eropa mandek dan tidak berkembang. Tapi yang bergerak ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terkuat dan terbesar di dunia. Ayo, ini yang orang tidak tahu mikir gitu loh. Jadi Islam itu ojo sampean pikir melaku rene tok. Bergerak ke seluruh dunia muter kabeh, tapi begitu sing mrene bergerak ke sini hari ini dadi Islam paling kuat sak donya. Wong salat paling akeh wong Indonesia nggih, wong ngaji paling akeh Indonesia, masjid paling akeh teng Indonesia, wong jilbaban paling akeh wong Indonesia, pesantren paling akeh teng Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Yang lain berhenti, kenapa yang ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia? Inilah kebanggaan kita dadi wong Islam Indonesia. Mulak nojo kok kita Islam tertindas, jare sapa? Saiki usum wong ngene niku. Islam harus dibela di Indonesia. Eleh wong kabeh wis Islam, malah akhire kowe ngrusuhi wong Islam dhewe sing kok kepruki malah padha Islam. Islam melo ayo. Itu satu. Kebanggaan kedua hari ini, apa kebanggaan kedua sebagai orang Indonesia? Kebanggaan Indonesia hari ini adalah tentang persatuan. Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara. Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Cina satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu dalam bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Ayo. Dan hari ini bangsa dan negara dan orang beragama paling riang gembira Indonesia. Paling bergembira wong Indonesia agamane. Nyenengno. Ayo. Mendino kumpul duit yo gantek. Wong Indonesia iki Islame kumpul mendino ning duwike ra entek-entek. Isik iso nggih masjid gedhe. Mulane akeh sing wis ra gelem kumpul, alasane bid'ah, bid'ah. Soale kumpul ngentekno dhuwit. Lha saiki sampeyan ngitung, mana ada kekuatan Islam yang seriang gembira Indonesia? Baryoyo, gembira ria, halal bi halal. Ayo esok sore awan bengi dari istana sampai RT. Rame kabeh. Ayo. Endi ana? Sampeyan goleki.
negara Islam liyane bariyo kluthik mlebu oma. Nek wis halal bihalal, kacang payu, marning payu, rengginang payu, coklat payu, aqua payu kabeh bendino muter. Bar ngono walimatu safar, pamitan haji, pengajian ning dindi sing terbangan sampai pegel nutuk terbang. Ayo. Kiai ini sampai pegel ngladeni pengajian. Ayo. Niku dereng rampung mangke peringatan hijriah. Sak derenge niku kawinan. Ayo deloken kawinan rahamene ra umum. Saulan besar kawin ning dindi ayo. Kabeh rabi son payu, dangdutan payu, organ tunggal payu, selawatan payu, gedang payu. Ayo rame tero payu, tendo payu, son sistem laku kabeh. Saweneng bar ngono peringatan hijriah, pengajian ning dindi sampai saiki rung rampung peringatan hijriah. Sesuk saparan. Yo bar saparan mulutan. Endi ono enteke? Enggak ada habisnya. Bar ngono terus ono khol bakdo mulut khol qadiriyah. Bar ngono isih ono rejepan. Bar ngono isih ono sabanan. Khol bersih desa sedekah bumi gak ono enteke. Terus padusan. Adus bareng menjelang Roma. Roma terus riposo, kolek payu, mercon payu. Ayo panci rusak payu. Seret karo cah cilik-cilik arep sahur karo sahur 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 sampai arek cilik urung katokan melu keliling sahur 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 ora sahur sak karepmu. Terus kok halal bi halal mana ada orang punya tradisi ngumpul, negara lain gak ada. Makanya Islam di Indonesia riang gembira lho iki lho. Lah iki sebab nopo? Ya sebab barokah para sesepuh, barokah wong tua-tua ini dewi mbiyen saking memahami bahwa kita ini sebagai sebuah bangsa sing bangsane dewi ini mboten main-main. Dan di zaman jangan pernah kemudian menganggap makane Islam itu maju, makane bangsa ini tertib, karena bangsa ini dari dulu memang bangsa yang maju. Dijajah londo, londo lungo, tunjep petenge nganggo bambu runcing ilang londo, jajah Jepang sewunjep ilang. Bangsa kita ini bukan bangsa yang tidak pernah maju, maju terus kita mbiyen gak tahu mundur. Tapi sampean mocokon bangsa kita terbenam, bangsa kita adalah bangsa yang kalah. Cari sopo londo sing gede-gede ditunjep ning kene pinggat kok mangsane. Jadi londo mbok kira menang ya ora, saking akeh teko tadi suwe le ngetokno. Lha iki sampean sak dengkul lho, nah iso mateni wong sak mono-mono gede ini. Nah ya ampuh. Lha menang. Makanya bangsa kita ini dari dulu bangsa yang standar, stabil. Uang duwe cerita punya bangunan besar, piramid. Kene yang duwe mboro. Budur, rapanya yang malu bangsa ini. Ayo. Sampeyan duwe apa? Petuk wong Londo, wong Eropa. Mereka mengatakan negeri kami romantis karena kami punya kisah cinta Romeo dan Juliet. Wong Cina duwe cerita, aku yang duwe cerita sampai engtai. Wong Arab duwe Kais dan Laila. Apa sampean ra duwe? Duwe, ande-ande lu lumut. Padha duwe ne. Ayo. Lho sampean sik kelingan to. Le dole si ande-ande lumut. Temurun ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Leteng abang iku kang dadi arane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun. Najan ayu sisane si yuyu. Tok iku sapa? Pengen ana aku makame ning ndi tak ziarahane. Wong lanang kok icip-icip tok. Ngono. Akhir terus ledole si ande-ande lumo. Temurun ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane.
Leteng kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun. Nadyan ola menika kang kula suwun. Hebat iki ande-ande lumut iki. Iso bedakno mas yo elek orisinil. Mas yo mengkilat mustakmal. Lha ande-ande lumut iki ngene, tidak tertipu oleh penampi. Penampilan mas yo elek mambu telek orisinil, mas yo mengkilat mustakmal. Sisane yuyu Kang. Kang dhewe dadi wong lanang ngono, ora kok delok mengkilate. Akhire kena sing wis mustakmal. Duh. Kita juga punya kisah cinta. Kalau orang Eropa cerita tentang orang kuat namanya Samson, orang Arab cerita wong kuat jenengane Sam'on, kene duwe Bandung Bondo. Basa. Orang Eropa duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenengane kura-kura ninja, Tom and Jerry, kene duwe kancil nyolong ti. Nimo napa bedane? Ayo. Duwe ngene iki kadang bangsane dhewe iki dielek-elek terus. Seolah-olah kita ini bangsa yang tertinggal, cari sapa? Ayo. Eropa duwe bedhil, pancen negara senengane perang awak dhewe. Cukup arit ini, cukup go ngarit beres. Makanya saya menuju gumun. Kehidupan manusia bersenang-senang, kalau sudah sendirian bersenandung nyanyi ngoten niku. Nyanyi mesti duwe kanca alatmu musik, sampean delok alat musike wong Arab, terbang niku. Seko kayu karo kulit templekno paku beres. Gawe ora angel wong kulit karek ngethok, karek mbleh, kayu karek ngethok. Eropa alat musiknya nopo gitar. Gitar karek gawe kayu terus ditekuk kayak ita tali. Ngono tok ae cukup. Ayo cukup gampang gawe ini. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik namanya gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh, gak iso. Aman kok ari sembrono karo bangsane dhewe. Kalau orang Eropa pernah menaklukkan mana? Orang Cina pernah menaklukkan mana? Selalu diceritakan bangsa penakluk. Tapi tunggu, Eropa pernah ditaklukkan sebuah bangsa yang sama menaklukkan Cina, yang sama menaklukkan Arab, menaklukkan Eropa, bangsa penakluk namanya Mongolia. Mongolia, Mongol dipimpin rajanya namanya Genghis Khan. Genghis Khan menaklukkan seluruh dunia. Cina ditaklukkan, Arab ditaklukkan, Eropa ditaklukkan. Tapi begitu Mongol menaklukkan Nusantara, ditabrak kali Kertanegara, ludes habis di Selat Malaka. Satu-satunya bangsa yang bisa menaklukkan Mongolia adalah bangsa Nusantara. Ayo. Lengono kok terus tiba-tiba awak dhewe merasa, alah, bangsa cili-cili, ini. Alah, bangsa ini, jangan. Kita ini bangsa, makanya produk-produk Indonesia ini produk peradaban yang sangat maju. Karena apa? Negeri kita dari dulu maju. Tahun 300 kene wis duwe kerajaan, namanya Kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 duwe Kerajaan Tarumanegara. Tahun 600 duwe Kerajaan Mataram Hindu di Jawa Tengah lho. Nek wong kono duwe alat, duwe anu, duwe sekolahan, kene duwe Universitas Nalanda terbesar se-Asia ada di Nusantara. Mereka punya kitab hukum negara, kita punya negara Kertagama. Sana punya kitab sosial, kita punya kitab Sutasoma karya Empu Tantu Tantular. Duwe kabeh bangsamu lho. Mulakno bangsane dhewe iki paling tertib, omong sak omong paling apik omongane wong Jawa. Lho. Ana pangkate, omong sak omong sing ana pangkate iku meng omongane awak dhewe. Ana pangkate turu, ana pangkate tilem, ana pangkate sare, ana pangkate nindra.
tapi medun yono, micek yono, batang yono, dekok yono, pokoknya tergantung menungsa nih. Ono pangkate dahar, mangan, dahar, maem. Ono tekan dhuwur yono, ono sing menisor, badok, nguntal yono kabeh. Cekek lho ono kabeh. Ayo, mati, sedo, kapundhut, marak sowan ngarsanipun Allah. Ono swargi. Ono mengisor yono, mudyar, bongko, lho bongko lengkap. Bangsa kita bangsa paling lengkap bahasanya. Tur nek arane apa-apa bangsane dhewe niki detail. Ora sembarangan. Wong Inggris ngarani pari ya namung rus. Eberais. Wong Arab rus. Wong Jawa ya delok nek isik cilik ning sawah jenengane wine. Nek wis ditandur jenenge pari, nek dipanen jenenge gabah. Wite jenenge damen, nek wis diselep sijine jenengane pecah kulit, siji jenengane beras, nek cuwil-cuwil jenengane menir lah, nek didang jenenge sego, nek dibuntel godhong jenenge lontong, buntel janur jenenge kupat, ora dibuntel jenenge segotok, nek sijian jenenge upo, nek silite gosong intip, diublek-ublek bubur, ora kepangan garing jenenge karak. Nah, ono komplit. Wong Arab tiba niku sakota ngono tok. Ha wong kene ya delok tibane sik. Mengarep njungkel. Lambene dhisik nyosop. Glundung-glundung, klok koprol, mengburi ngeblak. Jengkelit, jengkang, gelempang. Dik ndekok ono komplit maksudnya dia. Ayo. Makane bahasane dhewe niku keren. Gue mlebu lambe to. Oh, pedes tinya ya. Vitamin nggih. Penurun darah nih. Penurun darah tinggi. Itu malah menambah darah tinggi emosi soalnya. Ini bangsa. Makanya ketika bangsane dhewe niki wis maju, hari ini kita ngrasakno bahwa bangsa kita ini kuatnya luar biasa. Covid, bangsa liyane kalang kabut, bangsane dhewe nyantai. Sing mati ya mek pira wingi niku? Enten sing mati? Kata tapi sing nyiso sak menake kan sing akeh sing nyiso timbang sing mati. Nggih begitu divaksin beres. Pun divaksin sedoyo? Ya? Ya wis nek ana sing ora gelem divaksin, kene tak kei hadiah umroh. Nggih. Sapa sing ora divaksin melu kula umroh. Engko nek ajeng umroh lah mesti divaksin. Booster mesti ora gelem ya dicek getihmu. Nah, ini bangsa kita bangsa yang maju. Mangkano kene iki Islam iki ya maju. Islam paling maju ya Indonesia. Dan konsep-konsep dasar Islam niku iso diterapno teng mriki. Iso dadi siji. Mangkane wektu kiai ulama-ulama wali teko, Islam niku kepethuk bangsa yang maju. Piye carane Islam tidak merusak bangsa yang sudah jadi mulane bangsane dhewe ya wis titipno Kanjeng Nabi. Wong sing beda-beda dadekke siji, ayo urip bareng saling tanggung jawab. Mila wonten kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula wong beda-beda dadekke siji jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku dados bahasa Indonesia jenenge rakyat. Rakyat niku saking Kanjeng Nabi. Mula wong beda-beda saling tanggung jawab niku rakyat. Rakyat nek dadi siji jenenge musyarakah. Mula ana istilah masyarakat. Nek ana bedaan pendapat, rembuken sing apik wasyawirum fil amri ana musyawarah. Berhubung biyen sing gawe kaya ngoten niku, mila akhire musyarakah ra'iyah panggonane diarani wilayah.
wilayah karena daerah para wali. Wilayah niku sing akhirnya berubah menjadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mula awak dhewe santri penerus para wali, NKRI harga mati. Lho tepuk sing banter, gak usah sungkan-sungkan. Lemula Indonesia ini tadi pimpinan tertinggi Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Lemula awak dhewe iso dadi siji rukun kaya ngene iki. Makane peran terbesar sekarang setelah punya negara, punya bangsa adalah ayo jaga kerukunan, karena kita ini puluhan bangsa, suku, agama menjadi satu negara kesatuan Republik Indonesia. Mulo ayo menyatukan hamba-hamba Allah yang ada di Indonesia. Mulo baryoyo dirukune dadekne siji halal bi halal, ono kawin dadekne siji rukun jenenge walimatul arus. Ono arep lunga haji dirukunno dadi siji jenenge walimatus safar lho. Ono peringatan hijrah dadekke peringatan hijriyah pengajian lah, mulo sanganjang lho. Dadi siji rukun. Sing liyane kadang wis semua rukun langsung plencing-plencing ngono ka iso. Nek santri terusane para wali selalu menjaga kerukunan ndonga. Ini rukun nek kiai. Sing ndonga kiyaine tok liyane amin. Amin amin. Amin amin. Nek kiyaine wis pekel apa santrine wis pekel? Amin. Paham. Kiyaine langsung walhamdulillahirabbil alamin. Sing liyane wis semua bareng ndonga ijen-ijen umum. Terus semua ngangkat tangan mek meneng ngene tok. Lah iku engko merusak kebersamaan. Maka bangsa sing model ngono ku mesti remuk bangsane teng pundi-pundi. Ngene dhewe rukun. Akhire sing njaluk donga bareng-bareng disatukan kali para ulama budal teng alun-alun Kudus, lahirlah Kudus Istighosah, Kudus berzikir. Akhire begitu tekan alun-alun napa Kudus rukun kabeh, urip bareng kabeh, bakul bakso ya melu budal, bakul tahu budal bareng melok zikir, bakul arum manis, bakul kopi, bakul tas, bakul budal kabeh rukun. Menungsone rukun ekonominya berputar. Lho nek gak santri gak iso ngono iki liyane mangkano kadang sing rapate gelem modal iki bid'ah musyrik ngono niku. Rukun jadi satu. Selawat iku ijen-ijen ya gak popong. Ibu-ibu biasanya selawatan sing model santri kaya ngene iki ya. Marhaban ya nurul aini, marhaban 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 jantal husaini, Allah marhaban marhaban. Model santri duror. Assalamun zamirun lakini atajadat. Ini santri duror. Ini santri asli Jekulo Platen ya. Ya Rasulullah salamun alik, ya Rafi Asya Adfadayaji, ya Wailal Jud, ya Wailal Jud. Nah, nek selawatan iki ngono iki kaya aku ngene. Kabeh iso melu. Lha nek sampean selawatan wong kampung ora iso melu. Ngrungono tok sampean egois sampean yo. Mbok gawe lagu-lagu sing ibu-ibu iso nirokno. Aja kok kok padakno santri kabeh yaman kabeh iki jekulo. Aja kok keri cokot boyo ae.
gak lagu-lagu, mbok lagu dangdut mbok apa ngono. Selawatane tetep selawat, lagune lagu sing ibu-ibu paham. Nggih. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Joko tingkir wali Jawa ngono ngoten niku. Aja kok joko tingkir ngombe dawet. Lho ngono. Selawatan niku sing ibu-ibu iso nyuntuh. Mulane selawat ibu-ibu biasanya sing dangdutan. Ana sing senengi indianan, indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasulullah. Niru kabeh. Anfata ya jiratal nakhnu jiranum milik zani wal na'riful bantaha wassofa wal bay tumhihumate aduh tum hiho India niku engge ana sing lagu Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam Anglia numpak oh Jawa ana sing lagi putus cinta ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah ya narap cerita karo sapa coba beda-beda selawatan begitu ditangani para ulama selawatan sing beda-beda mampu merekatkan kebangsaan dua diagnosisi budal teng alun-alun kutus nek wis budal teng alun-alun kutus sepanduk payu slayer payu tahu payu gagang pancing payu ngene. Karek sing teko sapa nek sing teko kok Habib Syekh sing rawuh kain putih pa payu ya hanana ngene kabeh. Nek sing teko kok mafia selawat kain ireng pa payu ireng kabeh segala yang ada dalam hidupmu jos. Lho niku rukun kabeh. Di tangan para ulama solawat yang rukun keu wow lagi lo. Jadi kita jaga bangsa yang berbeda-beda terikat dalam satu negara, mari kita jadikan agama untuk membangun kebersamaan. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Liyane wis semohan iki solawatan kita mau ngumpul, tapi nek santri tetap aja membangun kebangsaan dengan kumpul. Terus ana wong mati sing isih ngumpul santri telung dina ngumpul, pitung dina ngumpul, tang puluh dina ngumpul, satus dina ngumpul, setahun khol ngumpul, sewu dina ngumpul. Ngumpul kabeh. Nah nek wis ngumpul anggur Cina payu, jeruk ponkam payu, sate payu, besek pak, roda ekonomi berputar. Apa menan nek wis ziarah ning makame gurune bis pariwisata pak payu, Haryanto pak payu nggo ziarah Wali Songo, tekan nggon Wali Songo sego pak payu, dodolan sego nyambut tamune para wali, dodol kathok payu, dodol tasbe payu, tukang ojek ning Muria payu, dodol
Parijoto payu, dodol sarung payu, dodol banyu makam payu, ayo gembili payu, uwi pa mayu kabeh, roda ekonomi berputar, bahkan copet iso urip ning makame para wali, ayo. Ngene ngene lho, kebersamaan kayak ini mahalnya luar biasa. Terus sampe delok nek ning makam, ya rukun to nek makam. Apa eneng makam padu? Ora eneng rukun. Rombongan sak bis DP-DP ning pojok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rukun sebelahe teko sak pojok rombongan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ora ana tergentenan meneng sik ora eneng. Beda-beda bareng sebelahe rombongan ila kadrotin nabiyil mustofa mukamatin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Apa ana sing komplain sing fasih kiai? Ora. Sebelahe ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah azana Allah bi fadlillah. Rukun iku rum rampung sebelahe wis teko ngawiti ingsun. Rukun beda-beda ora apa-apa, ana teko siji uang bingung iki lha apa bocah teko siji jaketan sawang-sawang tibae ten ditenggo-teng bis ngono ya rukun kok. Maka ini lho cara kita menjaga bangsa yang berbeda bangsa, berbeda suku, beda agama hidup dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Penjagaane yo ngene iki kare mbiyen, makane yo ya Allah. Lah mulane kiyaine santri supaya ora padu, kiyaine yo rukun. Mula kiyaine iku nek cara santri didum loro. Ana kiai sekti, ana kiai kurang sekti. Mula kaya kula niki kiai kurang sekti. Mula ora perlu dibatasi, wong iso diinterupsi. Gus wis bengi ngono ya iso. Tapi ana kiai sing ora iso dibatasi. Sopo? Kiai nek wis khotbah Jumat sopo sing wani ayo? Interupsi tip, ora wani wong khotbah. Mulane supaya khotbah tertib ora alo-alo uang cekeli tungkat karo kon maca tek. Akhirnya tertib itakulloh itakulloh tertib ngunik ngini-ngini tungkatnya ucul teke disebul kipas angin bubar mulo kiai nek tungkatan sep tertib itakulloh begitu tungkatnya jari bid'ah hilang tungkatnya saudara Jokowi ngono mulanya sampai delok masjid sing kuculuk-kuculuk ini apa beli sih biasanya gak ada tungkatnya ada tungkatnya ini masjidnya kudu ana nek ra ana aku langsung mule berarti ora masjid NU NU yo ngono NU niku enak kan wong bodho iso pinter soalnya dikirimu muni la la illallah la la illallah sing bodho-bodho krungu terus nirok no lah nek sing liyane meneng tok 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 sampai kiamat kurang rong dino ya ora iso dikir sampean wong NU niku nek di masjid tarwae 23 itir kita telu likur rong puluhe tarweh telu newi itir sing liyane wolu sing bener sing endi bener karo sing ra bener sing ora tarweh tapi nek cara kula milih tarweh NU aman soalnya rong puluh tarweh telu witir jelas aman sesuk ning akhirat kok sing bener wolu aku duwe sisa 12 nunggu lah, ini sing bener sing rong puluh, sing kurang rolas golek nanti sampai anak ini tabungan kayak beduk kudu ana beduke soalnya beduk ini ngundang wong sholat sesuk ini speakernya mati iso ditabu beduk beduke, tapi kadang-kadang ya ora beduk, ora speaker wong apa budal ning masjid di WA
ya eneng. Aja galak-galak dari takmir. Nek cah cilik ngompol aja diseneni. Berbahagialah takmir masjid ngresiki ompol luwe gedhe ganjarane timbang nyapu kotoran go godhong. Ngono. Wong aja dikancing masjide. Nek speaker ilang tuku meneh. Ngono. Omahe pangeran dadi omahe takmir. Leng. Omahe pangeran kok Baitullah kok tadi Baitut Takmir. Ket kapan? Wong arep salat buka ngono. Nek ono sing nyolong ya wis ben tuku meneh. Paling sing ilang ya apa ampli. Ngene ampline kecolong ning kene nang Jogja tak tukokno. Gampang ngono ae kala-kala kula tak nyumbang masjid Pladen. Lha mangkano Islam di Indonesia itu riang gembira tapi begitu dia butuh sesuatu wong Indonesia tegas. Satu contoh, Indonesia butuh gendera. Iki ndi genderane? Yo ngaji kebangsaan yo kei gendera no Kang. Ngaji kebangsaan kok ora ana genderane. Kei gendera merah putih aja kethuku tho sing merah putih. Gendera ni, lho niku. Lho merah putih niku ketok kita riang gembira tapi nek butuh sesuatu ora peduli. Ketika bangsa ini butuh gendera, kita rebut bendera dari Belanda. Merah putih ku jo sembrono sampean. Iku mbiyen njaluk nyawa akeh. Ratusan ribu nyawa niku dibutuhkan untuk mengibarkan merah putih. Putih mulane ana ngaji ana apa aja lali merah putih. Sampeyan gendera NU iku tek wong NU tok, Muhammadiyah moh. Gendera Muhammadiyah tek wong Muhammadiyah tok, NU yo moh. Gendera bal-balan ini wong Jeporo apa wong Kudus ya teke Persikut to. Persiku enggak. Persijep ya ora gelem. Gendera soalnya ana sing Coca-Cola, gendera niku Pepsi ya mo, tapi merah putih adalah milik dan harga diri bangsa Indonesia. Tekno nek ngaji merah putih jelas urusane teke wong Indo. Nih saya pengen duwe merah putih berapa ratus ribu nyawa mbien. Wong Jawa Tengah itu saking wedi dibedhe londo merah putih dikibarkan ning jero omah. Gelek gawe ning gawe omah keki merah putih. Londo curiga, cagake dikeki tebu. Londo isih curiga, cagake dikeki gedang. Isih curiga, cagake keki pari. Isih curiga, cagake keki klopo. Isih curiga, sesuk gawa tumpeng karo ingkung. Jare londo war badhok angel. Tapi londo ora ngerti, begitu tumpeng ingkung habis, padi mengering, pisang mengering, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa di dada kami tinggal merah putih. Ngono. Pulano ke ono merah putih aja ndasku tok rek sing di merah putih ini. Bendera. Penting itu harga diri bangsa kita, kayak merah putih. Amerika itu acara apa we mesti gawe gendera mek gendera Amerika Cina ya gendera Cina wong itu simbol kok ngono banser barang ngono ku yo nggo merah putih rakitan loro seret merah putih ngono apa duwe oh iku merah putih. Ini kalau bukan kita yang membanggakan bangsa iki sapa arep-arep wong Malaysia selama niki Indonesia itu jelek bagusan Malaysia. Malaysia maju sing biasa ning Malaysia. Tapi tiba-tiba sekarang Malaysia harus bertekuk lutut pada Indonesia. Kenapa? Ternyata Malaysia ndeutang Indonesia 250 triliun ora iso bayar. Loh, ayo. Terus sembrono. Surabaya pengen duwe merah putih, ono merah putih ngadeg ning Hotel Yamato dipenek suwek ngono mawon kesuwen. Akhirnya londo ngamuk, wamuk ditembaki wong sak Surabaya numpang sekutu. Akhirnya Kiai Hasyim Asy'ari gak boleh mundur. Ini Indonesia harus punya merah putih per
perang melawan Belanda, matinya syahid, ditulis teng resolusi jihad tanggal 22 Oktober, meledak peristiwa 10 November. Akhirnya 10 November diperingati sebagai hari pahlawan, 22 Oktober hari santri Indonesia. Bot-bote nopo pengin duwe merah putih. Lho saiki merah putih ora njaluk nyawa, mek njaluk ditekno karo ngene tok. Alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, sing ngopo iku mesti zaman perang Mbak Buyuti Bandar Dadu. Lho itu harga diri bang. Bangsa mulai sesuk nek ana acara ngene tekno ning ngarep kono sing gedhe. Ngarep masjid kaya gendera merah putih. Iki duduk dak itu duduk masjid Hizbut Tahrir nek ora. Iki dulu masjid HTI, masjid wong NU merah putih. Lho ngono. Bangsa iki begitu njaluk perang budal. Jenderal Sudirman paru-parune siji budal perang. Demi apa? Demi Indonesia, biar bangsa ini merdeka. Budal perang paru-paru siji. Nisa iki lho gudiken BPJS rung medun ribut. Pancen ora kelas pejuang kok. Nangge. Bung Karno untuk bangsa ini berperang melawan Belanda. Piye carane merdeka? Padahal Belanda itu lulusan terbaik sekolahan agar bisa menjadi pegawainya Belanda. Tapi Bung Karno tidak memilih menjadi pegawainya Belanda, tapi berdiri di depan rakyat Indonesia bersama-sama merebut kemerdekaan bangsa Indonesia. Merdeka begitu bilang atas nama bangsa Indonesia. Soekarno Hatta takoni karo Londo, bangsa mana yang menyerahkan negaranya untukmu, Bung? Enggak jawab Bung Karno. Raja Jogja jawab, negara kami untuk NKRI, tanah kami untuk NKRI. Rojo Solo, Rojo Aceh, Rojo Palembang, raja-raja Nusantara mengatakan, tanah kami untuk NKRI. Lho ngono saiki wong Plaheden iki, tanahe kegusur sak meter, ribut tekan Mahkamah Agung. Pancen ora kelas blas. Ora kelas blas ngono. Dijaluk gawe masjid saithik miliyung. Kudune ngerti ngono masjid ngene sak mene gedene halamane mek semene geser ngono. Dongge tukokno iki sing omah sebelah kene tak gaekno omah sak njobone kono ngono. Ora jembar masjide. Masjid sak mene gedene kok halamane cilik ngene. Dongge. Apa iki ya ini lha ya dongakno masjid jembar, tapi masjid aja jembar-jembar ding. Lha mriki niku masjid paling gede sak donya iki pisan. Mulane nek subuh sampai isek longgar kuwi ya karena masjid gede. Nek Mekah niku kan masjid cilik. Masjidil Haram niku cilik, mulane ketekan jamaah ora kamot wong masjide cilik. Sampai sesek-sesekan ngene wong masjid cilik. Lha kan masjid gede. Sampai begeke-begeke ora nyenggo luang niku saking gedene masjid. Mulane jenenge Masjid Jami, Masjid Agung. Lho hal-hal kaya ngene iki mari kita jaga. Kalau bukan kita siapa? Gitu loh. Hari ini kita punya dua prestasi dunia sing wong donya ora iso. Apa? Puluhan bangsa, agama dan suku bisa bersatu dalam satu negara. Islam kemana-mana berhenti, tapi yang ada di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Dadi sesuk awak dhewe sowan Kanjeng Nabi yo enak, pede rombongane ya. Akeh. Dadi Zumaron berrombongan akeh. Gayane tok siji. Nek sahabat ya assalamualaikum zainal anbiya'i assalamualaikum sahabat rombongan teko Yaman assalamun muslimin rombongan Yaman begitu rombongan Indonesia ya Nabi salam alaika rombongan konti niku Jawa jeng Nabi lagu apa? Perahu layar ngono iku Pak.
Lho karena umat-umat kayak kita itu dikangeni karo Kanjeng Nabi. Nabi ku kangen karo awak dhewe. Jadi sapa sampean kangen Nabi, Nabi yo kangen. Mula ana cerita, biasane nek esuk-esuk Kanjeng Nabi wungu, niku sahabat mbetake girbah. Girbah niku kantong banyu saking kulit. Lah satu ketika pagi-pagi niku ora ana sing gawakno banyu. Takon endi sapa sing gawa banyu mboten enten Kanjeng Nabi. Ya wis nek gak ana sing gawa banyu iki ana banyu. Astane Kanjeng Nabi medal ba, banyu medal toyo. Wis nek iki banyu mlantir iki astane Nabi iki banyu. Akhir ana sing adus, ana sing wudu, ana sing ngombe sak senenge. Bareng ngoten Kanjeng Nabi ndangu. Kang, sahabatku, imane sapa sing paling apik? Nggih iman panjenengan Kanjeng Nabi. Lah wong aku iman ya pantes wong aku nabi. Imane sahabat Kanjeng Nabi, ya sahabat ya pantes wong petuk aku. Imane malaikat, eh malaikat petuk Gusti Allah nek iman ya pantes. Imane sinten sing paling sae Kanjeng Nabi? Imane umatku zaman akhir sing ra tau petuk aku tapi ngandel iman karo aku, merekalah yang kurindukan nanti di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lha iku sapa? Ya awak dhewe. Ya Nabi salam alaika. Rombongan sapa iku? Jawa Kanjeng Nabi. Ono sing ya Nabi salam. Rombongan kontinu keng Jawi, tapi kita meninggal dalam keadaan patah hati. Ya nar cerita lah. Lagi lah. Makanya mari kita jaga sistem kebangsaan yang indah seperti ini. Ayo dijogo kebersamaan. Ulama meletakkan sendi-sendi kebersamaan agar kita jaga, dan sampai hari ini tradisi bersama itu masih berjalan, tidak kurang satu apapun. Fa insya Allah bangsa ini ke depan akan tetap menjadi bangsa yang riang gembira, yang riang gembira. Amma ba'du. Aku kayak muka dimah kayak pembukaan. Oh, kayak pembukaan. Ya ama bakdu kan. Pit mau sama bakdu dari. Nah saiki ge ama bakdu sak jane kula niku sik kerasan ngaos niki. Tapi iki ni wis tekan jero-jero. Ono sing wis tekan kene iki lho. Apa tak buka ono sampean ning kene. Asli ono sing wis tekan kene iki. Karek saiki nen. Pun tutuk niku kira-kira iki. Ono sing ngene kok kon dhuwur kene pisan. Pinggir udel ono. Ono sing ning kelek bareng. Pa ono sing wis meh mlebu kuping. Ya Allah, wis ndurep nemen lampune sing padang sik ketok. Ben ro kiai bagus. Urepno. Lampu sing padang. Encep nemen. Ya sik padang. Ya ilang ta. Nah pancen ini nakal kok muringi kira ini cok wong kono ya ora iki. Wes sampean uripno. Endi tukang lampune? Mule pisan. Oh iki. Ora kok. Wah, ketok. Ono sing mlebu kethu pas. Jadi. Oh, dang kabeh. Ya Allah, krasa kabeh saiki. Ora gelem. Oh. Ganteng boten? Nggih. Wah, pokoke ya Allah. Dadilah. Dadi kabeh wong duwe bangsa, awak dhewe ya duwe. Semua akhirnya mendapatkan haknya masing-masing, punya bangsa yang merdeka. Kene duwe Indo. Indonesia, pokoknya muka-muka masjidnya masjid barokah, bangsane bangsa barokah,
kita panjenengan sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alaihim al-maghdub alaihim al-dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah yudhafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi li jari bajikal karim wa adhim sultan. Beridoka ya Allah, insyaAllah ya Allah. Wa bihaqi Rabbana inni askantu min dhurriyati biwatin ghairi dhizara'in inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata faja'al abdata minan nasi tahwi ilayhim. Warzukum minat thamarati lahum yashkurun. Ijal awladana dhurriyatana talamidana ahli al-ilmi ahli al-khair. Ahli sholah, ahli al-ibadah, ahli al-Quran. Wasallu ala kami nur iman li abaina ummahatina masyayikh masyayikhina wa jaddati wa jaddatil wa jamil masyayikh platen wa jamil masyayikh wa syuhadai Indonesia. Allah maghfir lahum warhamhum wa afi mafanhum. Allah la tahrimna ajruhum wa la taftinna ba'dhum wa firna wa lahum. Allah majal qabrum wa tamradil jinan. Allah majal rahmatan fi radiyam al qubur min al ilahi illallah muhammadur rasulullah bi aqina ma inna rijil rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati bi dhikri. Ya Allah ilahi ya karim tamim binana. Ilahi ya karim tamim binana dal masjid ya Allah. Ilahi ya karim tamim binana bijahil mustafa sahil alaina. Ilahi ya karim tamim binana bijahil mustafa sahil alaina. Ilahi ya karim tamim binana bijahil mustafa sahil alaina. Ilahi ya karim tamim binana bijahil mustafa sahil alaina. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada wa hayyi lana min amrina rashada wa hayyi lana min amrina rashada. Ya aqi rabbana inna sami'na munayadun lil iman an aminu bi rabbikum fa آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.